Gak ketok rek, anak mbune rek, kamera anu nih rek, fan saya rek. Nong ini ketok pemerang ya. Ini santolane ini Gajah Mada. Ali siapa cuy? Lagi wae. Tanganku gemeter. Wush, tambah minggir embune. Aget to. Hilang tapi marine. Wush, repot kapal ini. Sampan. Gantong sampan, gantong. Ganteng ya. Ini bisa lawas ya teh. Hilang wis sembunyi. Hilang wis. Luan lagi, kapan loro kapal siji? Gak tau bisa ngerekam tuh kok mecah ya suwe bisa no tak ngerekam tuh kok no aduh Semarang tadi ini ombak ya. Tidak nemen tapi notot notot kok mandek lur dadadada lur kita kayak dadadada lur tapi kapalnya berbeda bongkar nih nggak salah jeneng. Gak salah, aku kan lalian. Ono sing podo kaya kapal lu. Iki lho lakone. Coketan. Coketan, tuluntul, untulan, podo ae wis. C
direkam wonge oleh enggak rek? Sing ndi sing mati, sing buri. Berarti Krishna sing batak mari ini. Argono. Pandu rupane sing mati mesine. Sing mati mesin iku lho, Pak. Krisnae urip. Hah? Oh, urip Krisnae sing batak Krisnae. Niku. Sing batak. Udah li Nang di? Gelut tak? Nang pantai tak? Di wong gelut be? Ya arek-arek saking. Gelut tak? Koran. Jokong buri ini. Oke, tau lek. Long melong ya main lek.